Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, selamat pagi ya, sahabat semuanya. Di kesempatan hari ini lagi mau kerja bakti ya, membenahi saluran air ya, sahabat semuanya. Dan di sini udah nyala, cuma bocor ya. Inilah salurannya, besar. Nah ini konco-koncone iki wis budal ketok ya. Ya aku iki nurut ruwono ya pemirsa. Iki sik tak turut ae. Goleki bature. Ngono pemirsa. Ya mergane aku ketinggalan dhewe. Nah. Iki danure kan begini iki pemirsa ya. Iki ruwene iki kita tiba kena uang ini. Ini mungkin bontare kono pemirsa iki. Ale gerakan ya. Jadi tidak ese. Nah, kan. Selain kan iki pemirsa. Selange. Nah, terus ini Pak Ruwono iki. Ini iki. Loh, kok ora enek wong? Wis delok Ruwono pemirsa. Ya. Selang ini gini. Iki carane ngilekne aku ya ora ngerti pemirsa piye. Carane ngilekne iki penting aku berjalan. Ono paling ngatasi sini bentar-bentare kono pemirsa. Iki kaya rene pemirsa. Tapi tiba-tiba wong ora enek. Kaya rene ta iki dhisik. Pemirsa, nah sing wong ilang kae kan ning kono kuwi pemirsa sing ilang ya. Nah sing dhuwur kae. Iki goleki rene. Loh, ini kayak ini kita pemirsa. Gue ini aku jangan ngerti belas li. Nah. Ini pemirsa. Kok podo renek wong? Lah, kene. Uy. Nah, ya kan isar kono kuwi to pemirsa. Wah, kleru dalan iki. Kleru dalan. Wah, dalan ini kono kuwi. Wah, kleru dalan. Ngono pemirsa. Kenekan malam. Wis iki. Urung. Ingat ora ana wong. Nurut. Lah kok kleru marepmu biar ono aku malah. Iya.
Sing kokone kok buning men ya. Guane kan di asline. Pangalan iki asline rene gitu. Ora sing guane biyen kan ndi? Alah. Aku ki sik lagi arep iki lho. Lha yo nambah bila Bu, Pak sama nih yo. Mbok kopi pokae lek nemu. Iya. Lek kena. Kita olehne koyo mbiyen ne. Olehne koyo mbiyen ne. Alah. Agak kena kuwi. Tapi tikone dijengkel piye? Lara ora maksudnya lara gaji. Yo betul. Di sambungan kok dia apa kena lho ke? Jugal. Iya. Kuwi nah. Kene nek ora kangge to kuwi. Lah mono lek nek gerak wesi ngono nek dikirit ngono ti ngek ngono enak banget. Lah yo. Ken ketara, anak mas ini. Ngelih ketara buning ngono apa enak? Iya. Bakat urung rene. Bakat anu arep emper meng nilekne banyune iku lho ngono kan. Arep emper di anu. Banyu sing ndi, Dik? Yo iki mung kan gini teko begini tandon ya mang wisan. Sik wes mang. Karo ditataran ngono. Kang mun karo Yanto kuwi terus mulai. Karena wong dari mulai Kang Mun dan Meramban. Lah iki gede banget iki balik kok biyen nah. Walah. Apa iki? Sarapan, Bro. Aku mang dadak sarapan, aku telepon Pak Darto, Mang. Ini wis iso tekal-tekal. Ya wis anu, De. Tekal-tekal. Urung, De, urung cekel-cekel. Kuat. Urung, De. Ya ming lek masak wis iso tangan sisih, De. Kuat ya. Iya, De, lek bareng entengno kuat. Ya lek narik kae urung iso nyekel. Urung. Iya. Oke, pemirsa ya. Aku tak matar dhisik kayak iki. Tumpuk. Air bersih, candane banyu. Sarapane kuwi. Sarapan gorengan. Ngono pemirsa, sarapane gorengan. Peh dan sowah di tenan pemirsa ini. Karo konane warga Padas ya, Padas Sor sing banyune padha ngene iki ya ngene iki pemirsa. Jadi padha nyilekne banyu bareng-bareng. Sarapan sik. Lingkisku iki. Tak sahane. Ini pemirsa. Ngesai linggis sik. Ini saya budak, pemirsa, saya budak yang kuning tarik silat nih. Ayo, saya nyantai-nyantai sih, kayak ngilek nih banyu. Saya negara apa dengan ini, gak wani pahlawan. Kenapa sana kan ngilek? Ya, Mbah. Munir ngebel. Munir. Lamber guane lho guane. Nek to. Iki guane. Banjir. Selangin. Nek ana kae arah Nyanggan. Iki sing arah yang jalan gonku. Jadi iki sing lab kuwi. Mesti
tidak digunakan, sering surut, padang surut. Ada sudah. Ini. Dan sing mau ngilangkan ini gitu, dekam guys. Prekono kuwi to? Ya aku ketu kono kuwi, nek kamu gak ngonceng. Banyu ki yo gede lah sini. Pulang dari. Iki ki lek tiga tengah dhuwur ngene kan. Iki tumbone. Kono kan enggak. Kene iki jelek. Wah, iki kok lek terang. Terangan lho. Apa ngaran? Asat. Iya, lek terang kali hari iki. Ya di anu kuwi. Di icar. Di keblawo. Di buntet pisan. Anu cepuan iki buntet. Ya. Jadi sugelan kene. Kene dhewe ngalih rono, ana dhewe ngalih rene. Enak apa ora tugelan, Mbah? Yo rene. Ah, begitu gelan. Wih, yo kuwi iki anu lek anu kuwi diblekne ae. Oke, terima kasih lor. Gimana cek? Infonya.